katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca cemengkel adu pilih katon lembeane meraka sinter ledang ledang katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinaca cemengkel adu milih katon lembeane meraka simpir ledang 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 lir angadang Selawi 26 parang asa sonde cinde jebul
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku Limbuk. Piye Yung, ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi rene. Terus tahun punjul. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunan luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya, iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta. Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
di sisi lain kemajuan zaman globalisasi di zaman modern apa-apa serba canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti iso empan papan tata krama ya to angon wayah mergo awake dhewe iki wong timur. Oh dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman ojo mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa aku wis biyen wis tau ndalang ning kene, malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan. Sing baku mendoakan ana ing acara Ambal Warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 wektu mungkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung 5 waktu Pak Asop kali Pak Mariono. Siap. Pak Mariono kali Pak Asop. Oke, Pak Asop. kepala sekolah dan wakil kepala sekolah. Wah. Ya. Yo. Hey. Monggo Pak Asop, Pak Mariono. Siap. Wah. Pak Asep dan Pak Mariono, kepala sekolah dan wakil kepala sekolah. Menika sampun teng mriki, monggo badhe dawuh napa Bapak? Nah, komentar sepatah dua patah kata. Sedikit-sedikit aja, lama-lama menjadi bukit. Iya. Niki dalangnya paling nakal dhewe. Sik urung-urung kok sedalang paling nakal dhewe pripun? Oh, dalang wani merintah kepala sekolah ya wae enek. Oh, maksud saya untuk biar regeng. Ya. Regenge maksudnya piye to? Hah? Pripun? Kon regenge kok kon nembang ngono apa piye? Lah nggih prayogine monggo. Pak Mariono niki hukum panggung itu ada 2 nggih Mas Percil nggih. Nggih. Hukum panggung niku ada 2. Nembang hukume napa? Nek siji nembang, nek ora nembang ninggali. Tuh, wonten 3. Rungokne ya, sampe tak kandhani. Ya iki lho. Sampe tak kandhani. Ya iki lho. Sampe tak kandhani. Pripun Pak Mariono? Dikandani apa? Pripun? Pak ampun nangis, Pak. Ampun nangis, Pak. Sampe tak kandhani ya. Pripun? Pripun, Pak? Pripun, Pak?
Kandhane sinten nakal niku Akbar niku kancane. Niku tasik sekolahe Mas. Nggih. Nggo anteng dhewe. Oh, termanis sekolahan nggih. Nggih. Kancane enten setunggal ning ngoten wingking niku. Lah. Wong Niku ngoten. namine Erik. Ya. Oh, ngoten. Iki bolone karawitan. Oh, bolone karawitan niki, Nggih, lare-lare bolone niki. karawitan. Wah, luar Nah, biasa. jenenge Erik celokane cutik telek. Tasik apal niku. Tas amare niku nggih. Tas apal niku. Nggih, apal. Kelase niki, kelase Kelasnya cuwilik. pojok. Cuwilik niku. Nggih wonge nggih cilik kok. Tapi Guan. luar biasa saat Iya. ini dados dalang kondang istimewa. Tepuk Iya. tangan untuk Mas Iya. Akbar. Iya. Wis ning dindi wis payu tekan dindi. Ning niki ngeten Pak, Bapak mohon izin, Pak Wakil mohon izin, niki nembang mawon nggih. Nembang nggih. Nembang nopo? Ah ngeten-ngeten, lak mboten nembang napa joget? Nggih, lek Nggih. mboten Joget nggih. duet nggih mboten Monggo. apa-apa, Pak. Siap. Nggih. Nembang mon. Tatu. Wes Wah, istimewa. Tatu. Tatu. Pak Asop lagi tatu. Pak niki Pak Sop nembange tatu ya. Weh, tatu tenan iki. Niki Oke. persembahkan untuk Siap. Bapak Danrem, Dan nggih. Siap. Bapak Niko, Oke. Bapak saya dan para undangan yang lain. Siap. Saya akan menyembahkan Lagu sing raga apale ya tatu iku. Pak. mboten apa-apa. Oh, nggih mboten apa-apa, Pak. Alah. Mas Percil, Dalam layak mau ning kamar mandi kok nek Nadian kowe ilang sopo ki aku. Dipae lho Pak Asop. Dipae oleh ngowapalno seminggu lho Mas. coba tatu langsung Oke. saja masih bersama teman-teman. Pak Mar nang juga mon. Oke, Oke. Pak Mar, Siap. wakil kepala sekolah. Ya. Mungkin nanti bisa ditemani yang lainnya. Ya. Siap. Pak Wisnu bisa. Siap.
mbak nuwun Bapak, terima kasih Pak Wakil, Pak Asop, matur mbak nuwun. Silakan duduk kembali, matur nuwun. Wah luar biasa, suaranya nggak meledos sedikit pun tuh berarti wong budaya. Sudah budaya. Pak Iya. Bapak kepala Suaranya. sekolah karo Bapak Wakil wis Iya. klop. Klop, iki anu Mas, Pripun? tesih wonten wedal Nggih. Pripun? setunggal nggih. Oke, siap. Niki mau nyuwun kula nembang kalih Bu sinten nggih niki wong nggih. Sing badhe duet kalih kula Bu sinten nggih. Kula parani Guru Mas, C, guru. guru. Nggih, nggih, diparani. C Mas, C. Nyuwune lagu Angel, oh Bu sinten nggih. Angel, angel. Tadi kamu tadi siapa bilang siapa yang Bu Fitri ya? Bu Fitri. Bu Fitri ya? Iya, Iya. iya. Yang mana Bu dijemput. Fitri ya? Ibunya yang cantik sendiri. Mana ya? Ya dijemput. Diparani, dijemput, Mas percaya Bu Fitri dijemput. itu yang pakai kopiah itu Mas. Hei! Iya. Ya. Kok pakai satu aja. kopiah piye to? Dan- Pakai belangkon. Yang mana Bu Fitri ya? Oke, dijemput. Oh, enam. Sayang. Wis. Gini masukin. Percil kleru, jelas Nyapo, kleru. kleru nyapo. Bu Fitri ae guru sejarah loh. Terus sampai dene ditakoni siapa pendiri kerajaan Majapahit gak bosok kowe. Tukang-tukang. Masa tukang? Sing gedekne mesti tukang. Rumah saku. Namanya siapa tadi Bu siapa? Fitria. Oh iya, hobinya apa ya kalau AA boleh tahu? Alah. Besok AA. Hobinya apa, Bu? Hobinya napa, Bu? Dikasih mic Nonton, aja. nonton Dikasih tayangan mic. putus. Iya, nonton, Pak. Pak, Bayo, Pak. Ini, Mas. Langsung cilik atine. Atine langsung cilik. Celuk, Pak. Apa celuk Pak we? layangan Nonton. putus nonton ya? Iya, iya. Kamu tahu yang ada di depan itu apa? Apa, Mas? Apa? Apa, Pak? Mas. Emas, Iya. emas aja ya. Iya. Ini biar buat video aja. Di depan itu apa kamu tahu? Iya. Itu. Apa? Loh, masa enggak roh? Enggak. Murid. Murid. Iya. Itu murid semuanya. Ya? Iya. Itu murid kamu ya? Iya. Banyak ya? Iya. Tapi lebih banyak cintaku kepada kamu. Mas. Mas Asop. Hei, tak tuwoyo kowe. Kapok kowe. Tak tuwoyo kowe. Is my dream Mas Asop. Guyangan is my dream. Hei, Kita nyanyi bareng-bareng ya. Oke, Kita siap. nyanyi bareng-bareng ya. untuk yang Yuk. terakhir kita Yuk, bayangkan. oke. Bareng-bareng masih Siap, bersama siap, siap. lagu Angel. Ketika semuanya Merasa begitu aneh, ku coba untuk tetap rapopo di saat cinta ini terasa angel. Angel, yo, joget ya Bu, joget sama nyanyi bareng ya, bisa ya? Joget aja ya, joget aja ya. Oh iya, oke. Tangannya semuanya di bawah, oh di atas deh. Asik, Bu di atas dong tangannya, biar murid-murid juga suka. Selamat Natalis SMA Negeri 1.
luar biasa. Wes, luar Mas. biasa. Suaranya luar Kripik kejang. biasa. Ripik telo sithik edang watan rata. Iya, bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Ya. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Oke. Semoga SMA Negeri Nganjuk Satu Satu Nganjuk, Nganjuk oke. sehat selalu. Amin. Kabeh paringi sehat. Amin. Gurune paringi sehat. Amin. Muridnya paringi pinter. Amin. Jangan lupa rezekine barokah. Allahumma. Amin. Amin. Ayo Gitu Mas aja. Mas Hengki napa? Ndonga napa? Tuh kedap. Ayo Mbak Liti. Heeh. Aku wes aku. Heeh. Ndonga napa? Kula selaku wakil dari Pak Asop Ya. di ulang tahun yang ke-41 tahun ini semoga SMA Negeri 1 Nganjuk tetap jaya. Amin. Tetap menghasilkan bibit-bibit yang penuh prestasi Amin. yang nantinya membanggakan Kabupaten Nganjuk. Oke, siap Mas Kuntet napa? Kula namung saged ndongakne Nggih. sekedhik mawon. Nggih. Apa yang dicita-citakan oleh murid-murid semua yang Siap, ada di siap, SMA siap, Negeri siap. 1 bisa Oke. menjadi kenyataan dan Amin. bisa terkabulkan. Amin. Jos jos jos. Dek niken salindri. Paring iya. donga napa? Siap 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 siap. siap. Ya. Pripun Mas? Donga napa? Paring donga Oh napa? iya, semoga Nggih. tercapai apa yang diinginkan. Siap, siap, siap. Semakin Amin. jaya dan Amin. semakin lancar ke Amin. depannya. Oke, ya ayo Rabbal nutuk Alamin. nelakon langsung patut yang ono. Ya, yo.